Wilujeng dalu Mas Klitik so Mas Kluthuk. Nggih wilujeng dalu Mas Dalang, Mak Cangik Yulimbuk. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Dalu niki kula remen sanget Mas. Alhamdulillah wau dugi pun paringi daharan ngenteni munggah luwih neh iki. Ono. Dadi nggih alhamdulillah dalu niki kula nderekke panjenengan. Nggih Mas nggih. Kaya-kaya kesiram banyu adem bengi iki nderekke dalang Mas Soni Jos iki pancen lah kaya Soni Jos e dalange. Wis cengengesan lho. Mula alhamdulillah Pak Pri. Nggih. Mas Anom Supriyanto nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Sering kepanggih tendawan. Alhamdulillah. Nggih mbok pilih mangke anggenipun kula gegojekan kirang nuju proning penggalih nyuwun guni samudra pangsami. Monggo nggih. Piyayi iki nek budaya duwe kawibawan kagungan kaningratan ki ngeten iki. Kepenak ngono lho. Nyambut gawe kuwi sing penting gliyak-gliyak waton kecandak, sareh-sareh waton pikoleh. Insyaallah ingkang dipun jangkung, ingkang dipun jangkah Yayi Bendoler, Bendo Kidul, Bendo Asri, insyaallah ngentekke ragat golek nikmat dipun pujaken mugi-mugi adohing laknat slamet donya akhirat. Allahumma. Amin. Niki lho Mas. Jan tenan melu seneng kula ngeten niki. Jajali panjenengan pirsani to, piyayi iso antengi kaya ngeten niki. Kok nganti niki mengke sing delok. Kok bar limbukan mulih rugi. Kudu dijumbuke karo urunane. Oh ngoten nggih. Nggih no. Wong nanggap kok tinggal mulih. Ngono. Jane kuwi sing kukar-kukur njajal somong apa kuwi njajal. Loh, niki begitu omong bahaya Pak niki. Oh ngoten nggih. Wong nggih. Padake niki duwe kasekten kok iso. Wong ya dagelan niku nek angger metune kewengen blobor ngeten niki. Lah jenengan mboten atur pirsa Mas Kluthuk. Wong ya beku teng mriki. Wah lagi niki lho pun kula canjangi. Wong ya wong salangsul kali panjenengan to. Kok kaya ora apal Mas Anom Supriyanto kok iso. Ngono ki kudune ngerti. Kowe nyapa sebabe kok ditokke wengi. Ngenteni sinden maem iki lho. Sinden kaya dagelan munggah kletak-kletik. Ngono. Sugeng dalu Pak Pri. Nggih, sugeng dalu Mas Kluthuk nggih. Nggih pun. Lho kok ngono tok kita. Ayo ngomong sing kepenak kok iso. Pripun. Bendolor, Bendo Kidul antarane Bendo Asri iki ada 3 dusun yang terkonsep malam hari ini. Kudune lek lenggahe Mas Pri lak ya dipirsani to. Aku ki melu wayang ki meh 20 tahun bujul. Nggih. Dan baru kali ini menjadi fenomena dalam hidup saya berkarir dadi dagelan lagi iki. Fenomenale napa Mas? Alhamdulillah. Ternyata melu dalang sing ngerangkep dadi tukang mebel ya iki. Loh. Lah kok iso iki lho? Lah napa? Lah nggo bantal dhewe iki. Lah piye pancen dalang ki nek wis yuswa, kuwi gawane siji ngantuk, loro luwe, telu anyang-anyangen. Mulane terus nggawa bantal dhewe. Kalih malih nek pun sepuh niku senengane sing empuk-empuk ngeten. Sehat nggih Pak Pri? Gak kuat satos. Sehat nggih? Oh sehat. Alhamdulillah. Tapi mboten patek akas. Ngoten? Nggih. Lho napa? Lho nek napa kok mboten akas niku? Oh, lek ora tak akas iki berarti dibubur apa-apa. Rumangsamu. Tapi kula nggih budidaya kok. Lho nggih no? Ya senajan to adik ki arep dikaya ngopo lan kepiye nadan to sepuh rene wis kewajiban. Ya ora ketang ya wis mamel-mamel disugokne lah. Cara wong wong sehat ki pengen mari ya to? Nggih. Wong gendeng ki ya pengen Waras. waras. Ya ora? Nggih. Wong sepi pengen rame, wong susah pengen seneng. seneng. Iki dudune bahwasanya sing diarani menika pun sinergi menjadi satu bahwasanya wong bendolor secara umum warga masyarakat Bendo. Iki wong sing pengen golek slamet donya akhirat dalam rangka bersih desa nimbali ringgit pacucal nimbali panjenengan sing dadi dalange. Wong sing diarani ora lali antane budaya, agama lan negara. Iya kuwi lho. Lho. Mula tepuk tangan kagem masyarakat Bendolor, Bendo Kidul. Kula niku lek kalih Bendo Pak Pri. Yo, Nun sewu. Kula niku lek kalih warga masyarakat Bendo niki nun sewu. Kula niku pun akrab banget. Oh ngoten nggih. Kula niku jan ngriki pimpinan. Oh sampun wong Sawansul Mas. Ping kula hitung wae panitia Ping gangsal. Ping gangsal. Menawi mawon. Kula niku ngriki lho Pak Pri. Nun sewu lho nggih.
kula niku lagi ping pisan iki. Dadi kowe iki lehmu kemaki, ping pisan nek lehmu sombong iki lho. ping pisan tapi nun sewu. Ping pisan kula ngriki tapi keakraban saya kali warga Mekat iki pun mboten gemen-gemen. Oh, ngoten. Lho nggih lho. Benda ki teruji. Wis to. Aja ngomongke aku. Nek Mas Pri 5 kali lenggah ngasta ana ing pewayangan. Jane iki nek cara arep ngrawuhke sapa wae saged kok. Iso, Mas. Ngono lho. Iso. Ayo arep nimbali sapa? Mas Kangko ya iso. Saged. Mas Cahyo ya iso. Saged. Kabeh ki iso lek benda iki. Lah gene sik bertahan Mas Anom Supriyanto. Loh, ya mergo ngirit ben sok kuwi karo aku melu rene. Sok melu rene. Kowe tak sewampluk Loh, dan ngeten lho Pak Pri. Jan, tak omongi. Mas Pri iki tanggapane ora leren ngawur. Roh aku sekecil roh. Kowe iki bengi mayang isu ndrep kowe apa roh kowe? Tak omongi. Mas roh iki. Wong ki ngene lho, iki ngomong-ngomongan Jawa nun sewu. Biyen Nggih. iki nyen imut nggih, iki lek wong tuwek biyen lho. Nggih. Le aja nglingguhi bantal, kowe sok ben lek nglingguhi bantal Udunen bener. nyatane dalang yo nglingguhi bantal. Nah nggih. Kuwi nuturi bocah cilik ben ora nglingguhi bantal mergo bantal ki nggone sirah. Duwe etika. Etika. Le aja lingguh ning tengah lawang. Sebab nek lenggah ngarep tengah lawang, Kuwi sok ben duwe anak cangkeme sak lawang. lho. Ya ora? Kuwi Ning kuwi jane mung nuturi anak. Ben duwe sopan Sopan santun. santun lawang kuwi dienggo liwat. Tamu nek teko. Le aja mangan disangga. Nah kuwi lho. Kowe engko lek mbok sangga, kowe sok ben dadi Abot. abot sanggamu urip ning alam donya. Bener. Kuwi jane nuturi anake ben mangan ora disangga ben ora kutah. Ben tampil sopan ledah. Lho iya. Iya. Kuwi padha karo nun sewu iki. Dalang ki kabeh padha. Sing penting ki wayang. Lho iya apa ora? Arep sapa dalange? Ora masalah. Sing penting Sing wayang. penting enek wayange. Lho. Dalange sapa wae iki ora penting. Sing penting enek wayange mergo sing darani budaya Jawa ki ya wayang. Mulane bengi iki nimbali Mas Pri iki nun sewu. Mung prigel wayange, mung cakrak dalange, mung delok gelar budayane. Lah iki. Lho, iya lho, Bos. Dadi ora nyawang yuswane. Ora. Lho. Senajan to Mas Pri iki nun sewu lho. Awakmu kan ya urung roh. Nggih. Aku ya urung roh. Nggih. Tapi kan ra roh awakmu. Asline Mas. Mas Pri dhewe iki ya ora roh. Sejatine Mas Pri iki sapa? Lho. Lho. Sejatine Mas Pri sapa? Ya sejatine iki ya panjenengane iki. Justru malah dalang sing sepuh kaya ngene iki, dalang sing nun sewu lho iki. Sing jiwa religinya, Sepuh ki kesakralannya sepuh ki ki temu. disesep supaya Supaya ampuh. lho. Beliaunya ki lek gelem laris lho. Nggih. Nun sewu. Nggih. Dalang-dalang iki pedhot Mas Pri. Didik Wibisana. Pedhot, Wawan, pedhot, Mas Degleng, pedhot Mas. Eko Prisdianto, Pedhot, Minto Darsono, pedhot Mustafa. Rudi Gareng Pedhot. karo Mas Pri. Mas Pri ki nun sewu, nampa tanggapane lek gelem lho ya. Nggih. Kuwi mung dhek iki beliaunya tuh lho. Leren sik, nonton pikir ngademke ati, Nggih. nyuwun marang Gusti lagi gelem tanggapan. Lho. Oh ngono Lho ya. iya. Dadi malah ora golek ning Ora golek ning digoleki, kadang-kadang digoleki Mas Pri moh. Masyaallah. Moh, Bos. Lho, ngoten nggih Mas. Ngawur ae iki ya. Menawi. Lah kok mek meneng tok kok gek ngengkleng iki. Mas Pri ki semedi. Dadi ditanggap ngono sewu lho. Mas Pri ki meneng iki ya. Aku ngenteni iki lho, ngenteni dere iki Mbok, kok piye. kula niku ngomong sepuh niki. Nggih. Mas Pri ki ning omah ki semedi. Ape iya. Arepe sok ben ning bendong lho ya. Nggih. Seminggu ki gak nampa tanggapan. Masyaallah. Ning omah Mempersiapkan ning omah ki tenguk-tenguk karo mikir. mikir sok ben tanggapan ki sik tak go nyar utang sing ndi. Gitu iki. Pententane lak mbleset. Tegese mikir ki ndedonga. Masyaallah. Semedi tetekli nggih Mas Pri nggih. Tetekli. Kowe kok tak puwateni kowe tenanan kok. Wis dalang kok utange kowe. Alah dagelan yo utang yo akeh iki kok. Rumangsamu dalang bengi iki apa klambine BRI ngono apa? Loh, beliaunya ki nun sewu, semedi tetekli nyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala sok benyen mayang bengi iki ana ing Bendolor. Muga-muga apa sing dilakoni bisa ditampa, apa sing didongani diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Loh, Lho ning lak wayange simpingane lak sae sedaya. nun sewu. Nggih. Tak omongi kowe. Napa? Wayang ki nek sing lho, lek kowe ndelok wayang liya-liyane kuwi aku biasa, Mas. Lho, Mas Anom Supriyanto Mas iki Anom Supriyanto ki seneng tirakat. masyaallah. Wayange yo tirakat. Ngoten Mas. Lho iya. Buktine. Lho, limbuk nek gondrong ini ra Oh iya. saking gedene tirakate. Iki dipirang Mas. Lho, Dipirang. Loh, Tapi iki rambut dhuwur nang isor gak. betul nggih betul. Sing dipirang dhuwur tok. Kira-kira duitmu dipotong nggih tuku semir kene piye? Gak iso. Lah ngopo? Wong dhuwitku yo sentek ndek kenane ya.
Iki ngawur bae. Tapi nun sewu Pak Pri nun sewu. Nggih Mas Luduk pripun. Kula niku lek kalau Pak Pri karo dalang Mas Pri, Amin, kan omahe papar kene. Nggih. Karakus kene. Sampun kados bapak kali anak nggih. Ya wis koyo plek karo Mas Pri iki. Lah kene kok ora sungkem bekti karo Kyai Sepuh. Lah nyapa iki kanca dolan kok, Bos. Iki kancaku dolan ning Dang Sewu karo iki aku. Lho. Ngawur iki. Ngene iki aku. Sampean ki boleh dengan berbahasa yang baik, tapi nek nggon nyinggung babakan panggonan sing ora kepenak ki lah ya. Nggon sing ora kepenak tapi tujuannya kan penak. Ah, kowe ora ngerti. Lah saiki nek karo Mas Pri dolan kono, kowe tak tekoki Dang Sewu mujur ndi? Idul. Ah, berarti ora pengalaman dolan kowe. Mujure ndi? Dang Sewu mujure ndi? Idul. Salah. Lah ndi? Manut sing bayar. Nah, iki kita sing tahu ngono kowe. Wong aku lho karo Mas Pri ning kono ki sosialisasi. Lah kono aja ngopi ning kono, Mas. Yo. Nek Dang Sewu tak omongi Mas Pri. Nggih. Kono iki kopine murah, tenan. Ngoten. Ning bubuke larang. Wong ngoten, bubuke sing larang malahan. Lah ya, kopine murah, bubuke larang. Oh, kulino bubuk kono kowe. Kowe iki tak jasri kalan ya angel. Nggih. Ngono coba. Mas Pri. Nggih. Guyon ya guyon ning ngerti acarane bengi iki napa? Niki bersih dusun, Mas. Nah, Tata cara pahargyan. Ya kuwi. Kuwi kudu di. Bener. Engko, Mas. mulane dahulu muni. Nyawa wis bagus e. Ya jenengan. Kaya surat tanggapan ning gedhe. Wis padha ae padha kewengene kok dadak. Nggih, hati-hati lek kobong. Kula niku lek metu jam 1 wis wae ngantuk-ngantuke kula. Oh. Nggih. Kula niku lek kalih pare, Pak. Nggih. Niku pun kaya keluarga besar. Lha iki sing mirsani ngeten iki ya Allah, Kula Mas. niki dulur kula kabeh, Pak. Masyaallah. Mergo nun sewu, anak kula niku teng Polsek Pare ngriki. Ngoten. Iki Pak Anggota Polsek Pare. Teng Polsek Pare ngriki. Dadi kula niku sering ngriki. Oh, ngoten. Dawe Mas Pri anggota. Ora. Dinas. Nyopet kecekel ndek iki lho tadi. Mbok ora ngisin-ngisini ngopo to? Nyapa to iki? Rene iki ditimbali supaya ben kepiye penggalihe Kyai Bendosari, Bendo Kidul, Bendo Lor ki seneng. Nggih. Kok iso kok ndadak ngomongke anakmu ning gone Kapolsek jebul kecekel ki lho. Loh, Nggon lambe ki ngomong ditata. Mripat ki nggo nyawang. Irung ki nggo napas. Kuping nggih ngrungokke. Lambe nggih omong. ya. Ati nggo ngrasake. Tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku. Sirah nggo mikir. Lambe kok omong angger wae to kowe. Mbok ya ditata. Nek ndalake dereng darang tua ki ya paling ora didelok. Lambene iki lho. Kok iso ngomong kowe. Kowe tak idon yo iki. Anak kok ning Polsek kecekel ki. Kowe iki cangkem mbok wok-wok. Lho, ning lak fungsine ngerti. Wong nyawang ki berarti digawani mripat. Wong iso ngrungokke berarti digawani kuping. Wong iso dahar berarti digawani lambe. Wong iso mlaku digawani sikil. Wong iso nyekel digawani tangan. Lah kabeh nek fungsine. Lah iya no. Lah iki fungsine apa? Iki lah. Digawani iki gunane dingge ayo lo. Tahu bulat. Tak tapuki lambemu no. Pak tahu. Pri. Wah leh kuwekel kaya ngono kuwi. Pripun? Pak Pri, nggih. Rodok banter sudarungan lho kuwi. Yo, kok yo weh ngono. Apa? Apa nek dalang kopokan iki wae. Mas Pri iki sehat kok. Iya. Ora ya. Pripun Mas pripun? Napa? Sing mbok pasti opo ki, Mang? Napa Mas? Piye to? Napa? Nggih kaos tangan barang ya. Endi to? Kok ora enekno lho. Oh kulite ireng di wae. Kowe lambemu anggere. Padha karo aku iki. Wong ki nun pangapunten Mas. Nggih Mas Kridik. Sedaya panitia menika sampun dipun racik, sampun dipun rancang. Nggih. Mula nek nggon wujud syukur, iki ora kok tembunge syukur tok. Yen jenenge syukur niku insyaallah pangapunten Mas. Nggih. Wong sing diarani syukur ki wong sing diarani wong sing wis ikhlas duwe kepengin secara hati berbagi. Mula piyai ndiki Bendo Lor, Bendo Kidul, Bendo Asri ki jiwane jiwa berbagi. Mula seneng ora dirasake dhewe, seneng dirasakne bareng-bareng. Iki sing diarani gumolong nyawiji, guyub rukun, bangun dusun, bangun desa, sayek saeka kapti. Insyaallah kabeh barokah ya Allahumma. Amin. Iki lho nyenengke to ngene iki njajeli. Terop ya mek dikek kene tok ora tengah. Tengah khusus penonton. Ya.
Sing tembok ya nabi ya. Lah ngopo? Sing tembok iki renteng-renteng ngene. Ini Tak sangkoke kaya wong numpak truk dadi. Pancen gone ngene iki, aja nyawang gone, aja nyawang papane. Ning niat keiklasane, melek ngene iki tirakat, Mas. Ngono. Tirakat, Pak Pri. Ngoten lho, Pak Pri. Oh iya no. Kabeh iki tirakat. Nggih. Ngono, tak mongi. Apa kuwi tirakat kuwi? Lho. Tirakat kuwi wong sing iso meper hawa nafsu. Nggih niku Pak Pri. Sing iso ning pikirane. Ning pikire. Ngoten lho, Pak Pri. Laku sing apik, laku sing becik. Nggih niku. Karek niat kajate kepiye? Bersih desa. Nah, nek desane benda. Ben menika saka tembung bendina tansah ndedonga karo Gusti Kang Arya Jagat miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Kuwi lho sing tak enteni ya ngono kuwi. Rada maju. Kok iso meletek pikirane. Kula niku pinter kok, Pak. Kula niku lek jam 1 munggah, pinter kula metu. Kone jam tengah loro Pekok neh awang. rada maju nerene. Dadi benda niku aja didelok gemen-gemen. Mergo benda menika ana artine ben menika saben dina tansah ndedonga marang Gusti miturut karo kapitane dhewe-dhewe. Mergo iring Pancasila itu yang pertama adalah ketuhanan yang Maha Esa. Ngono-ngono. Do menika dana rasa. Dana rasa menika warga mekat benda ora bedak-bedakne, ora diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Among kinemong tegese ngomong rasane dhewe-dhewe ora duwe jiwa adigang adigung lan adiguna sayek saeka kapti sing susah ya diewangi sing seneng ya disupport ngoten lho Pak Pri malah turu kok sampean dituturi kok kula iki cerita malah turu kok ngomongi dalang ki nek kewengen ngantukan wis tak kandhani ra percaya to kowe dadi bendho ngoten niku Pak Pri Nggih. Kita Pak Pri. Ya kowe rada rene ben ketok padang. Lah kok weteng terus wajahe ireng anune peteng. Pancen kula wir Pak Pri kula. Lah yang benda ki lak ana 3 dusun, Mas. Nggih. Benda kidul, benda lor karo benda asri. Nggih. Tembunge kidul. Kidul menika kitab suci sing diwaos saben bengi. Alhamdulillah. Dados panggamekat ngriki iki ora lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat. Wong Islam ya maca Al-Qur'an, wong sing Kristen Katolik ya maca kitab. Menika sing selalu diutamakan nyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat. Dadi antarane ulama umarok budaya tetep nyawiji dadi siji. Ngono lho. Benda dul. Dul menika dolan. Wong kene dolan ora dolan ning nggon sing maneka warna, ning dolan sing positif, tegese wisata religi. Alah ya ampun. Lah nyapa kowe kok dolan ning kono jenenganane? Lah yo ngeteri jenengan lho kula ya. Nyapa to yo ngeteri jenengan marani susuke sampean dik. Benda kidul, benda lor. Lor menika saka tembung lara. Tegese larane wis ilang, mulyane teka. Sakwise ngenekne pahargyan bersih desa bengi iki nggelar ringgit pacucal, insyaallah larane bakal lunga, mulyane bakal teka, sehate bakal teka. Lho. Benda kidul, benda lor, benda asri. As menika saka tembung assalamualaikum. Wong ki nek teka ketemu karo sapa wae ngucapne assalamualaikum. Mergo wong salam kuwi wajib dijawab. Ora mesti, Pak. Ora mesti. Lho, kok iso? Salam ki sunah lho, Mas. Sing jawab wajib. Ora mesti. Lho, ngendikane Mas Pri leres lho. Piye? Assalamualaikum, salam itu sunah wajib dijawab. Wajib dijawab. Boten mesti. Salam. Lah kok iso nek gak mesti piye? Lha pas Jumatan nika. Lha pas imame fil alamina innaka hamidum masjid. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dajal sampean ning mrene salam. Waalaikumsalam. Cacane beda. Mlebu omah karo ning jero. Tapi lak salam. Iya iya. Lah nggih. Aja mbok getaki. Engko nek mbok getak cilaka. Lah jawab. Kowe apa? Kita Pak Pri. Iya. Dalan tuwek mbok getak. Ngono ora ya. Bahaya. Iku wis kaget Pak Pri kita. Gitu Pak Pri? Iya iya. Lah ngono. Nanti ora mesti jawab. Aja mbok getak lho. Kak. Bahaya halus Gitu Pak Pri. Nah. Ngono. Ya ora? Kowe kalah. Lho dadi aske assalamualaikum. Iya. Asri, Pak. Sri menika saka tembung Sri menika dewining pangan, dewining pari. Gitu Pak. Dewi Sri. Lah kok kowe ngalah-ngalane dalang pengertianmu. Bapak kula dalang kok, Pak. Oh ngoten. Lho, nggih. Nggih. Jan niku sak wulan paling jan saya lho. Jan niku 20 tanggapan to. Bapak kula setahun, Pak. Niku belas gak tau tanggapan. Tak kira ki nek ya main ngono. Ora tau wayang dalang ning matok. Sri menika dewaning pangan, dewaning pari. Dadi insyaallah benda menika insyaallah ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Mula tepuk tangan kagem 3 dusun.
Telung dusun kompak kaya niki ora kaya lho. Tenanan lho, Bos. Tahun iki luwih meriah, tahun buri ya luwih meriah. Niki iso tak nggo contoh Pak Pri. Nggih, pripun Mas? Sak desa telung dusun kompak. nggih. Setahun ning gone Bendo Kidul, setahun ning gone Bendo Asli, setahun ning gone Bendolor. Ini menunjukkan bahwasanya kekompakan berbineka tunggal ika ini yang selalu ditanamkan oleh warga Kabupaten Bendo. Kerukunan kekompakan. Bener Mas. Gen kula niku belas gak rukun Pak Pri. Lah ngopo to Mas? Lah nyapa? Lah Sebabe wong urip ki ming saderma lelaku lho. Wong ngene iki tak delok ya. Aku ning mburi to. Nggih. Kene kan ya Bendolor to mriki nggih. Nggih. Ngono iki nek warga Bendo Kidul ki ya mara rono anu dalange wis mbok kopi porong. Ya ngelingne ya. Alhamdulillah. Sindene saya maam, yo ngelingne. Nggih, nggih. Tegese saling Saling mengingatkan. Gen kula niku ngeri Pak Pri. Nggih. Pilihan lurah lho. Nggonku ki suasana ki mencekam. Lho. Apa raine kaya demit kabeh napa? Demit matamu. Lah mencekam. Suasanane iki Oh, hawane. hawane. Masyaallah ya ya. Hawa niki mencekam. Gen kula niku tangga karo tangga sing biasane dolan yo ora aruh-aruh. Ora aruh. Gara-gara pilihan lurah. Sebab Gen kula niku piye? sampai ada aturan jam malam niku enten Pak Pri. Oh. Wong wedok niku metu bengi maksimal niku jam 10 bengi. Nggih, nggih, nggih. Wong lanang niku metu bengi jam 12 bengi ngoten nggih. Heeh. Nguyuh dicekel. Kuwi nggonku iki sampe ngono. Wah, berarti medeni Mas kuwi. Tenan. Nek wong wedok sik ora masalah. Wong wedok berarti oleh metu. Maksimal jam 10 bengi Pak Pri. Kuwi dibatasi. Batasi. Bar kuwi gak entuk. Gak oleh. Berarti ketat tenan. Lho ketat Pak, mencekam kok. Perselisihan perbedaan pendapat beda. Perbedaan pilihan kok. Sing lanang, sing lanang. Sing lanangi jam 12 bengi ya, kuwi nguyuh cekel. Wah, berarti ya ora kondusif Mas. Oh tenan iki berarti Kok gawat. mati sing lanang metu jam 12 bengi ming nguyuh wae dicekel ki. Loh, lha ora cekel ora obat nabet piye gedhe ya? Lho, masa mbok taleni kawat. Ora dicekel wong ngene to. Lah, yo dicekel manuke. Iki jan celelekan kok. Kowe Kowe iki iki kadung dajal kowe praktikno nek meneng tok ngene. jare sapa aku ora tau nyekel kok. Masa? Hele dicekel bojoku. Lambemu. Kowe lah. Enak lho sing gak dicekel pasangan nyanyeng dumbar ngene iki lho enak. Tenanan. Ya iki dhewe. Turune diler ngono wis. Pas ngono. Mulane pas Pak saestu kula niku remen sangat mugi-mugi sedaya sehat. Amin. Amin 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 amin. Pak oh yang bapak-bapak yang berkompeten lenggah niku bantu. Ayo jajaran Musbika yang mewakili nggih. Pak Dandim, Ya. Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek. Bantuan Pak ya. Niki Mas Kutuk niki di streaming lho nggih. Streaming 3 niki. Loh, niki. Langsung nggih lha niku 1 2 3 niki. Ah, boleh. Ngene iki sik nggih streaming anggitmu. Piye ta gitu. Streaming. Arep senam yo nggih streaming lho. Streaming. Kulat streaming kok iso. Streaming iki lho. Oh, alah YouTube. Ngono, enggak kalah gaul, Nggih. enggak ketinggalan zaman. Nun Dunia Pak. digitalisasi ya tetap diikuti. Boleh kita mengikuti dunia digital, Ngono. tapi kita harus ingat bahwasanya kadang-kadang dunia digital itu mempersulit hidup kita di dunia, Pak. Jare sapa? Loh, Yon, Laras. iki riset, tahu nggih? Tak omongi. Tak omongi tenan iki. Wis sama dhewe kono. Niki sosialisasi, Pak. Nggih. Kadang-kadang begitu zaman milenial, zaman digital, ini kadang-kadang banyak orang tua yang teledor terhadap anaknya. Laras. Nggih, mboten? Nggih, nggih laras. Saiki anake nangis ngono ki ben meneng cekeli HP. Bener. Padahal HP iki nun sewu kadang-kadang nun sewu. Iki sok kalau ki cahayanya itu merusak pandangan mata. Kuwi sing diarani setan gepeng ya kuwi. Setan gepeng ngoten niku, Pak. Lho nggih. Bocah pengen apa diselimut bapak ibuke dolan HP, anake nrundus dhewe. Bener. Bocah ra gelem maem ya diwe HP Dhewe ben HP iso ben maem. iso mangan. Kuwi lho, kuwi lho. Padahal kadang-kadang nun sewu lek wong biyen niku pengen maem terus dinyanyekne didulang atau ditembang. Lah ngono dilelo-lelo. Lah, ini bisa bahwasanya kini bisa ditunjukkan kadang-kadang orang tua yang kurang nun sewu. Perhatian. Kurang perhatian dan kurang mendidik terhadap anaknya di masalah digital itu. Kuwi lho. Kula niku nun sewu, Pak. Nggih. Membudayakan, membiasakan agar anak saya itu tidak tergantung dengan HP. 99,9% uang niku mangan HP. Turu HP, Arep ning pasar, HP, budal arisan, HP, takziah. HP. Lho, HP itu yang selalu diprioritaskan nomor 1. nyindene ya HP, Pak. iku lho. Biyen apa enek nyinden nyekel HP? Ora enek. Ora enek. Tapi saiki akeh sinden wayangan main nyekeli HP. Padahal kita harus fokus terhadap budaya. Betul. Dan saya itu membiasakan keluarga saya agar tidak HP itu terhadap anak saya dulu. Karena internal itu lebih penting daripada eksternal. Gini, Nah, mboten? nek putrane jenengan Loh, nangis terus sampean loh, dolani apa? Kula niku membiasakan niku. Kula niku tangi turu sing tak golek dudu HP, Pak. Lah Weh. napa? Anakku lho. Wah,
Berarti ngene kowe. Ngapa kok ngene? Loh, lah memprioritaskan anak kok. Lah wong HP ku digo anakku kok. Aku HP siji gentenan sak omah sini ngono. Kowe engko tak nggih campuran rawon lho kowe. Kowe kok leh ngomong kadung dinut Pak Pri iki leh gagas kaya mbuh lho kok iso. Tapi penting to, Pak. Masalahnya aku gak tahu duluak-duluak kaya jeneng. Lah, ngene iku. Ngono lho. Sakniki nun sewu, HP iki kadang-kadang mempengaruhi perekonomian yang ada di UMKM desa. Bener Mas, bener. Uang saikmu tuku ki moh dolan ning toko Pak HP Pak. Bojo kula iki saiki nun sewu, bojo kula nggih. Nggih. Sakniki lek tuku niku tenggene aplikasi jual beli ladalah niku lho Pak. Dadi bojo kula niku sakniki lagi Kowe iki contohmu gawe mic banter keliru. kira tahu aku wis wong pinter lah aku iki. Pintermu ki keblek. Bojo ki lek tuku gak tau gelem ning toko ning pasar ndak gelem. Lah terus. Ning gone aplikasi jual beli online ning gone kuwi lho tunggale Shopee ladalah ning ladalah. Kuwi kuwi jenenge Lazada. Shopee Lazada ngono. Lazada ki lek sing teko barangnya cocok. Kuwi dibuka karo bojoku barangnya ra cocok ladalah. Ngerti? Kuwi jenenge kaget nyuk munyuk. Ora kok jenenge Ladalah ki ora. Kuwi jenenge Ladalah. Lazada. Kowe iki kok ngene. Ngene Pak. Jadi yen iso yen blonjo kuwi harus mengangkat UMKM yang ada di desa tertentu. Tur aku meling karo sinden-sinden ki. Lho, Ngono. iki bahaya lho, Bos. Bahayane ki. Bojoku iki nang iki tuku Pak nun sewu. Karepe iki nyonto sinden-sinden ngeten iki lho. Lah kaya iki lho, iki lho. Wah, Nggih tuku lensa ngeten lho. masyaallah ya. Kan iki ketok ayu ngono. Bocah wedok ya ayu, kulite putih nggih softline rupane biru. Pantes. Bojo kula iki tuku softline, lensa mata lho, Pak. Tuku lha kok teko barangnya rupane putih. Lho. Digawe karo bojoku. Tak sawang kok kaduan. Lah kok matane putih kabeh. Irenge gak ono. Irenge gak ono, malah kaya kuntilanak. Iku kleru rek. Tenan bojoku lagi gilan. Sakniki nun sewu lho Pak Pri. Kadang-kadang niku nun sewu banyak manusia yang terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Gadget. Lho nggih. Nggih, laras kathah sing terkomen. Kayak ngeten iki nun sewu. Aku tak nggih contoh niki. Mergo bojo kula nyontone nggih ngeten iki. Delok streaming, delok sinden ayu akhirnya dicontoh. Lho kuwi lho. Kayak ngeten iki. Rambutnya semir abang. Bojo kula yo nyontoh, Pak. Masyaallah. Semir. Semir abang tak delok ora cocok aku. Ganti meneh. Abu-abu enggak cocok. Lho. Lah kok semir ijo. Loh. Ijo godhong ngono kae. Semir ijo. Lho rambutnya dijo, Mas. Dijo Pak Pri. Delalah pas delok pasar malam ndek ngletak ning lapangan. Ndase pangan suket. Ndase pangan wedhus. Dikira suket. Kok ndase pangan tenan to. Ndase pangan wedhus kaya suket. Mulai aku ketir-ketir ae. Nek nyambut gawe iki melibatkan wong omah. Mesti kedosan ngene iki. Wes to Pak Pri, kula niku sing tak nggo contoh bojo kula dhewe. Mergo korban, Pak. Tadi jadi manusia hidup di zaman yang seperti ini, jangan sampai kita menjadi korban zaman yang semakin maju. Mulane bojomu dikandani. Lah alah, bojo kuwi nek iso bekti karo piyai kakung. Ora iso Mas. Bojoku yo ngene iki lho. Karepe iki ben putih ngene iki. Karepe instan ben rupane putih. Bojoku kan cah gunung. Nggih. Wireng, Pak. Bojo kula wireng, Pak. Oh ngoten. Bocah gunung delalah dadi bojo kula ngerti kula niku rada mampu. Wih. Loh. Saestu lho Pak Pri. Nggih. Begitu aku percaya nek kali jenengan jelas percaya. Saestu. Wong ini model mampu mesti kaya ngene iki. Iki pancen rada mampu ngapusi, Pak. Dadi nyepelekne aku wong jos. Aku ya adus ya sewu. Lek ra banyu aqua, gudiken aku Mas. Rupamu kaya penisilin kok dadak. Wong adus banyu kran lah ya wis apik. Banyu kran sekolah iki banyak zat-zat yang terkandung di bas itu. Aku saiki nggih banyu aqua. Weh, mandi aqua. Sikat gigi. Sikat gigi kula nggih Fanta, Pak. Fanta nggih sikat gigi. Sikat gigi kula. Kula nggih banyu kran ngoten niku cakem kula memprengen, Pak. Bocah nek sekolah Gusinabu. Mampu, Pak. Mampu nggih. Bocah mampu yo ngono kuwi. Kula niku mampu tenan iki. Cuci badan enggak mandi? Yus nyeko to, nyeko. Seko ngoten kok kula ndamel Pokari Sweet. Loh. Seko iki Pokari Sweet. Ya ampun. Ngono kuwi aku. Lah nek wawi nggih. Banyu aki. Aku kowe nek banyu aki yo, Mas. Glodok iki kabeh. Tak jotos kene yo. Iki ora umum. Bojo kula Pak Pri, nggih. Niki cerita iki nggo ibu-ibu niki nggih. Saya yakin bahwasanya lek ibu-ibu teng gone Bendolor niki, Bendo Asri, Bendo Kidul niku wong sing sederhana, Pak. Oh ngoten. Bojo kula niku sudah terkontaminasi ketularan. Ndek iki kula tukokne nun sewu, skincare, Pak. Oh skincare. Sing sak pasang niku regane 8 juta. Lho, kok luarang Mas?
Kula niku ya termasuk ya piye jenenge kula niku lek bojo kula njaluk apa kula turuti Pak. Mergo saya sesuaikan dengan pendapatan saya. Karena saya mempunyai moto bahwasanya happy wife happy life. Bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Iya anu Lho ngoten Pak. Masalahnya takoni kowe Lho nggih lho. jane kok jane aku seru curiga lah karo. Sing kudu ngomong sing ngene iki lho sing ganteng ngene iki. Lah iki kok ganteng iman-iman lho omong. Oh ngoten. Ganteng meneng payu. Elek meneng buak karo wong. Iya. Dadi Pak bojo kula njaluk skincare. Nggih. Kula tukokne lah karep iki njaluk iki instan secara langsung ngoten niku. Karepe ndang putih. Kan skincare kan enak siang malam toh Pak. Ya ada untuk malam dan untuk siang. Nah, Nggih. bojo kula karepe langsung siang malam niku dadekne siji. Nggih. Dige. Langsung dige sing. Dadi siji kabeh bareng. Bareng. Lho kuwi malah instan apik to. Instan apik. Kulite saikmu belang kayak tekek Pak. Kuwi jenenge wong ra nrimo takdir ki ya ngono kuwi. Wong iki disyukuri wae. Rupa ki bakare suda. Tapi rupa tok. Akhirnya tak waduh kok kentok nduk kok elek kok kene belang. Akhirnya tak tukokne tak blonyone sawak. Saikmu kulite belang, saikmu lek turu koyo nyambik. Aku jan. Ngene iki cara aku ra mentolo lho, Pak. Wong nyambut gawe kok atribute bojo dingge iki piye Jan? Saiki mungkin zaman IT. Malah sing delelek iki bojone dhewe lek ngelek-ngelek wong, kena undang-undang dihukum bahaya. Lah lek bojoku tak elek-elek ngene meneng. Ngomah lo ya set. Yo. 500 kowe mau tak elek-elek. Mulai selesai deh. Apa wong wedok ki cukup mbok we dhuwit tok? Loh, wong wedok ki ra cukup diwe dhuwit ning wong wedok ki dikasih peluang hati dan perhatian piye ben uripe nyaman. Wong wedok iki mbok peluang hati gedindase digitek kowe. Ya. Kowe ibu-ibu sing lenggang ngene iki ya mikir lho. Nom-nomane mbiyen ya perhatian lho. Pingine sendene enom perhatian sing didhawuhi Mak Primo lho. Enom perhatian. Kowe hulung budal lho ya sewu. Lagi rabi 2 wulan, 3 wulan. Kopi Mas monggo diunjuk riyen sakderenge nyambut damel. Ah ya ora. Mbak Pri tak dawuh ngono mau. Piye Mas? Kowe wis 5 tahun ke atas, wis to. Wis mulai ting pletot. Mulai ting pletot. Kowe budal karepmu mulih karepmu. Lho wong wedok ngono kuwi, Bos. Karek lek diblonjo oke, ora diblonjo. Alah, wis to. Wong wedok ino sewu. Wis. Cilaka. Wong kowe pembelaan wong. Lho iya lho, aku wong lanang kok, Bos. Wong Wong lanang nyambut gawe duluan, lho sewu. Iki realita. Real apa yang kita lihat? Iya. Wong wedok duluan. Ketok ayu-ayu. Macak mening-mening. Lah iya. Sing lanang don kaosan, jaketan dulu. Sing wedok putih-putih, sing lanang don ireng-ireng kaya ngene. Ini menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki demi kecantikan seorang istri. Wong wedok sing putih-putih, sing lanang ireng-ireng, ini kebahagiaan seorang istri. Kuwi nek kata-kata nek pantun dolanan bowling kena beling. Artine sing wedok glowing, sing lanang gulung kuming. Ayo, ruwono. Ya ora? Wong wedok ki nyapa kok nganti sepuh gelem mirsani wayang. Ki beteke golek hiburan. Mergo mikir ubete wong wedok, kowe ya mumet sirahe. Wis to. Wong wedok ki ora mung kok minggo tengok-tengok mbok wae. Sing mumeti wong lanang. Lho, wong wedok ki tengok-tengok karek masak. Wong lanang nyambut gawe isuk ngantek sore, kena srengenge ngentang-ngentang ngantek gosong lho. Ya ora? Tapi wong wedok ngene iki delok to. Mbok wae dhuwit kok cukup 50.000 kon dadi 3 dina. Jajak kuwi, make kuwi tekono kuwi. Lho, make iki masuk wong blonjo, wong masak kuwi. Lho, wis langsung GrabFood kuwi. Online ngawur iki yo. Kowe iki, iya tapi kan mikir to, Mas. Mikir apa? Kuwi si oleh yo MBG barang lu ya. Kowe celelekan kok. Uripmu lahirmu mbiyen sing gembol sapa nek ra ibu ngeten iki. Tapi lek sing ngetripreksa wong lanang. Lho. Lah sing meteng sapa nek ra wong wedok? Lha nek wong lanang mosok meteng. Kowe tau temen wong wedok kali suntik. Samu sapi ngono apa? Lah iya. Jangan membanggakan seorang wanita. Wong lanang iki perjuangannya hebat, Bos. Hebat to kaya ngomong kowe mungkrang mangkring. Lah sing gembol meteng jabang banci. Jabang bayi sapa? Kok mungkrang mangkring iki masamu? Lek ra dipancing wong wedok, wong lanang mulih terus wong wedok turu keplek ngene. Wong wedok mal lho, Bos. Loh, iya ora? Iya. Wong wedok begitu buka lawang seret karo bojone. Opo iki? Anu, Mas Kritik urung tau diperenguti wong wedok. Nggih lho, Pak Pri. Lho iya lho, Bos. Wong lanang nyambut gawe lho, Bos. Nyambut gawe dienggo wong wedok. Wong wedok yo luwih rekoso. Rekoso ya apa? Saiki wong wedok meteng 9 tahun 10 wulan, kowe ora mbayangne. Meteng 9 tahun 10 wulan iki meteng mau tumor. Wong meteng ki 9 wulan 10 dina, goblok. Iya kuwi lho saking. Wong meteng kok 9 tahun iki, Pak.
Ngalor itu teh pelenting gini. Ketularan Mas Pri lho. Ayo. Ya ora? Iya. Dia apa iki wong lanang, perjuangan seorang lanang. Hei, wong wedok berjuang. Rumah samu wong lanang nyambut gawe isuk arek sore dienggo wong wedok. Wong wedok ngeden toh nyawa toh pati. Biyen saiki wong wedok mau ngeden operasi njaluke. Sing bayari wong lanang. Ya ora? Hidup lanang. Hidup wong lanang. Ya bolok akeh lho. Lah iya, lek kemlinting. Iki acara apa? Ayo le. Ah wong wedok-wedok ki nun sewu Mas. Nek ngempet dandan ayu ki kangge wong lanang. Apa? Apa? Wong itu apa? Wong wedok ki dandan ayu nggih. Dandan ayu ki nek tontonan tok ngene iki. Dadal ning omah, kok lek nggih daster jebol-jebol. Ayo. Iya ora? Ruang ngono ngejak dagelan liyane ya. Dagelan liyane sapa? Liyane bar kabeh pisan. Sing utuh mek kowe karo aku tok. Hidup wong lanang. Kayak iki apa to ya? Tapi wong wedok-wedok ki ya nelongso Mas. Nelongso ning ndi? Nalika sampeyan ning jero garbaning ibu. Napa? Kuwi ya tirakat sing ngukir mripatmu sapa yen ra ibu, sing ngukir lambemu iso apik sapa nek ra ibu. Sing duwe ukir-ukiran sapa? Sing duwe ukuran sapa? Tukang nama, tukang. Nggih, Pak. Tukang. Nggih bener, Pak? Iya, tukang. Wong lanang iki sing ngukir. Ukirane nganti butel. Anggitmu nganti ketul lho sampean. Nganti ketul. Lho, Pak Pri lho wis ketul. Kowe Nggih, Pak Pri nggih. Padha karo iku, Pak Pri. kowe arep munio hidup wong lanang, hidup wong lanang. Aku ora nggumun. Lah nyapa? Wong wedok ki luwih percaya diri. Kok iso? Kowe muni hidup wong lanang sing nyari akeh to? Ya. Ning nek ora nek wong wedok, sapa sing arep nghidupan teke wong lanang? Ayo omong kowe. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Iki ketuweken rasah melu. Ketuweken kok melu hidup ngene. Sing ditangekne teke sapa? Hidup. Piye kata-katamu? Lho. Wong wedok luwih percaya diri, Mas. Iya. Kowe arep hidup Sing ngurutne wong lanang ya wong wedok. Sapa nek wong wedok? Ayo, omong kowe. Coba tarik kata-katamu itu. Loh, iya ini. Kok yang menghidupkan wong lanang wong wedok lho? Lah kene. Teko bapak-bapak iki lho. Teko mas-mas iki lho. Engko jam 5 esuk hidup dhewe, Mas. Wih, celewekan. Iki ngomong Kadang-kadang kandung hidup ini lain apa lho, ada lho kok stangi. Kowe ora celewekan. Lanang wedok ora kena kanggo okol-okolan. Bapak Presiden RI dan seluruh jajaran kabinet kementerian itu sudah mengesahkan bahwa persamaan gender emansipasi di antara wanita dan laki-laki. Mula seorang ibu sudah diakui bahwa ibu adalah tiang negara. Lah ya ibu adalah tiang negara, wong lanang iki ya diakui wong lanang iki menjadi tiang jaler. Dadi kabeh iki padha. Nek dindi ya tiang jaler wong lanang kok iso. Sing penting ora mbedak-bedake. Aja kok wong lanang ning dhuwur, aja wong lanang ning ngisor. Iki mak guyon Pak Dik. Nah, ngono. Guyon Pak kula Pak. Mesake make Jane padha. kae. Aku make begitu aku hidup wong lanang lho kok make. Oh cangkeme kluthuk nyapo. Ya iya no, iki ngapur kok iso. Guyon Pak, guyon. Guyon nggih Mak, Mak. Guyon nggih Mak nggih. Dah jan mae, dah jan. Wah, jilbabe ijo pupus. ya. Sandal jepite pink. Nah ya. Ngono, roke abu-abu lek nyenengke. Mas, niki lak kersane jangkep pakliran panjenengan. Dadi nggen tatanan panjenengan niku pun cukup lakon teng panjenengan. Wis cukup ya mudun piye Mas Amu ki. Cukup ki tatanan. Nek lakone ya urung cukup to. Lakone teng Mas Pri. Nggih, nggih. Mas Pri. Lucone teng kula alih Mas Kluthuk. Lah mangke lagonipun teng kene. Nggih, Ngene barang kono. Nggih kali disambi lagu Mas. Lah nggih lho. Iki Anu kula sing lek kalih niki karo pedhok lho. Sing dereng pedhok, sing mboten tau pedhok kula pengen nyanyi kalih sing di Mas sing. Kula nomor loro kok gitu lho ya. Kalih jenengan kula. Lah nyapa to kowe. Lah kaya aku. Lha iki kowe nyanyine engko Madiun Ngawi deh. Niki ya niki. Niki nggih. Sik. Aku tak njaluk sing kono sik. Mas rempek Mas. Duh, Serempek Mataraman. Cah bagus, Mas. Kentongane cekel, kentongane. Enak. Kentongane. Golek kentongan kono. Mbak karo aku, Mbak. Mas kene diajeng karwane buka diajeng. Tutuk sarane sitoke Mas ngene. Wes do maju. Sapa ora kae golek kentongan kae.
Rono Marata. Nah. Lah. Nah kono cedhake Mas Pri. Kene ben budayane jangkep. Mas. Met nggih Pak Pri nggih. Nggih, monggo. Monggo Mas, monggo. Mas. Kentongamu jajal piye? Siswa budaya iki ngono. Nah, gitu Mas Pri. Cocok. Besok ketoke kok tuwek-tuwekmu kaya Mas Pri to ya. Wajahe meh padha ngono lho. Nom-nom maneh kowe tuweke yo ngene iki. Ya sik ganteng aku to kaya. Wah, bener. Aku sampe ra ngarep tuwek kok. Lah Piye? Mbah tuwek. Aku mau tuwek lek tuwek-tuwekku ngene iki mau. Tapi nggih siat. Paling sementing kaya Pak Pri nggih Pak Pri ya. Oh nggih, nggih, nggih. Kuwi bus kapes kaya jaket kok. Dirakul kok gendakane. Ayo kentongono sik ora Ucak ngomong saya kuru, saya kuru. Nggih anjen niku Mas Pri iki anu ya Mas, anu familiar. Dalang ya kersa madhep rono. Nggih seneng iki. Lho, dalang kersa madhep rono. Iya nggo streaming telu ben syuting iki ya. Momentume kados pundi? Nggih. Nenek pas mboten enten-enten ki ya ora tau. Ora tau Mas. Oh, dalang ra tau noleh. Ora tau noleh. Pak Pri nggih. Jaruk ke sitok Pak Pri, sitok. Lah. Kok ae rokoke kok iso. Diajeng. Wonten dawuh katimbalan Kang Mas. Gini. Ing pisuanan iki jeraku ora bisa nderekake suwan mergo aku bakal nyuwun pamit marang sliramu Diajeng. Ngadekno ngene ben penak. Inggih dawuh katimbalan Kang Mas. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Inggih Kang Mas. Ing wektu aku tak omong sing ora mbok tuk-tak-tuk ngono kuwi. Toprak kakek tuk-tak-tuk iki apa to iki? Ya gone penak. Ya go penak pilihan to rek ya apa kon niku. Kon niku ngomong tak pongor kene kon kok. Karo adike kok kerengeram ngono to. Ya go pilihan kon niku gak ero ta. Iya kon nyocok. Alon sih. Aku tak pongor omong-omongan temen. barek arek iki. Oh sing barek iki aku. Mari ngono ambek peno tutuk-tutuk alon-alon ae rek. Oh tak pongor temen. Pusing barek iki. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Dawuh katimbalan. Suaramu kurang cilik ben rada ketoprak. Dawuh katimbalan. Kurang cilik. Kowe iso ngetoprak ora? Dawuh katimbalan Kang Mas. Piye to? Parano Mas. Toprak. Piye. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng Sitanjung. Dawuh katimbalan Kang Mas. Ngono. Ya iki lho. Ngono kuwi. Iya. Melengking. Ah. Ntoplaki suarane itu melengking. Dike. Lah patuk Mas. Patuk. Anu keselek beluk ya, keselek beluk. Wah, ombenane wis pukari suwit kok iso patuk. Bapak batuk. Batuk Mas. Pak Dalang Priyanto watuk. Bapak kalau batuk, saya mempunyai resep obat yang paling manjur. Apa obatmu? Kalau batuk segera Kalau batuk, minumlah segera Limki. Jadi Loh. Lah kula dadi perawan minggu. kan batuk. Lah iya. Ning nganti perawan terus piye nek dilimke, ya? Samu wong sepuh kok iso. Aja dikilimke lak buntu. Mboten Pak Debut. Buntu. Ya iya no. Mboten Pak De, mboten. Wong saiki lak ngono ku modele supaya engke ben kaya anu lah dilimke lah. Engko dijekne cak driji ngono Mas ya. Kita kulino gitu. Entahmu, Cesar. Duduk. Kongkonan ya. Diajeng Sitanjung. Injih dawuh katimbalan Kang Mas. Ing papan kene aku bakal ngiti pirsa marang kowe Diajeng Sitanjung. Injih dawuh Kang Mas. Apa bener sawise ndak tinggal kupadiananing Mas tulung plengkung gemolo tulung gelung banjur kowe sinisian lan cinaketan marang Gusti Prabu Saladikrom. Sitanjung. Dawuh katimbalan Kang Mas menika boten leres Kang Mas. Lho, kowe kondo ora bener nanging kedadian iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki leres daleme Gusti Sri Tanjung. Ah niki bojo kula.
yen pangapunten menika dinane Selasa pas wayahe mbayar asok mekar menika. Engko tak karne raimu engko. Lah iki toprak kok ene tagihan mekar iki lho. Ketoprak ora tau main utang telecek ngono. Lah kuwi karek pimpinane kae duwite go mlayu. Oh kalau utang yo akeh ra ngono mekar. Wah toprak kok nggih mekar barang kok iso. Konsepe lho piye. Nah, ngono lho. Kula sales kathok menika. Iki kasus opo? Kuwi weke sapa? Weke sapa tasmu kuwi kok ndi ngono lho. Pak Pri. Ngawur iki tak kunjero kene kok tasku kok ya. Lah apa sing kathok pendek wis tak gawe kok ya. Iki kathok sapa? Gila. Nyapa? Katanya lho, kene ini kok ya pas suwek lho. Lah iki nek digawe ya kentenge model-model. Wis ganggu kowe iki. Ayo kono. Duduk. Ayo kono. Ndang. Si Tanjung. Si Tanjung. Ing papan kene sepisan maneh ndak takoni. Kowe wis tumindak sedeng apa ora? Dawuh katimbalan Kang Mas menika boten leres Kang Mas. Piye? Boten leres. Eri, Injih Kang Mas. yo gene kuwi nganti kandha kaya mangkono nanging sablekadyaning para nayakaning praja wis mangerteni yen kowe wis sinisan marang Gusti Prabu Jayadikrama. Banjur wirang apa sing ndak tampa Si Tanjung. Punika boten leres Kang Mas. Madhep rene lho. Wong ning kene panggah rono wae. Adek lek ngono. Masa ya ngene aku amen ngene. Ayo asli yoten. Yo. Menika boten leres Kang Mas sida paksa. Kena kowe kandha kaya mangkono nanging kepara nyata talinganku wis keprungu yen para prajurit wis ngandhake kowe tumindak sedeng. Sedaya menika hamung hoak Kang Mas. Boten leres Kang Mas. Toprak enek hoak iki opo iki? Engko sisi lek muni hoak tak nggone kathok jebol kuwi neh lho. Yen kowe kandha kaya mangkono sapa sing bisa ndak percaya, Injih, panjenengan tanglet dumateng Biombang Emban. Coba mrene Emban. Dadi omban kono lho. Rasa dadak nyekel pentongan. Nah, dadi omban, blangkone cepot sik ben jangkep lho. Nah. Ngono lak apik nang sakset ngono. Durasi lho setengah loro san. Ayo. Wonten dawuh. Lho kowe kok kaya suarane banci sing ra dadi ngene to, ha? Keri-keri terus mlokor suarane. Ayo. Gage kowe ndang kondo. King menapa panjenengan dakwa maneka wanan dumateng Gusti Putri menika garwa panjenengan. Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng dumateng panjenengan Gusti Pate. Kula dados saksi wonten ing dalem kepadaan menika. Yo gini Sakit rasing malah kula Gusti Pate menika dakwa kaliyan Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Kula saking menika sampun dakwa maneka wanan sakit rasing manah. Saora-orane. Kula menika dados sampun wonten ing dalem kepadaan menika sampun dangu. Yo. Jenengan tresna sanget dumateng panjenengan. Ya. Tresna sanget dumateng Gusti Putri. Kuwi Kula kabeh, saking ya. menika sampun dakwa maneka wana. Ya. Menika dakso kaliyan kenggarwa. Sakit rasing Kowe pancen ganjingi. Wis mikir. Rak klanjingan marang bendaramu. Kowe glunyangan. mboten. Sapa sing ning ngarepmu? Mosok lali karo awake dhewe. Ditotok iki aku ki medeni kowe. Ora medeni ora. Kowe iki wedi karo aku. Ora ngono goblok. Ora ngono. Ah pripun? Tegese aku denono.
Si Tanjung. Dawuh Kang Mas. Sepisan maneh ndak takoni yen kowe gelem kandha bloko bakal ndak wenehi pangapura kowe. Saestu Kang Mas, kawula boten tumindak sedeng. Menawi panjenengan boten percados kalian kawula. Kula trimah panjenengan pidana boten napa. Kowe aja kok ro si Tanjung. Kang Mas. Ngopo kowe mloyang-mlayu? Aku golek sego iku sing terakhir. Kowe kandha kaya mangkono ning yo gene kasunyatan sing wis ndak adepi kowe tumindak setting. Boten. Piye iki? Boten leres Kang Mas, boten. Jas kali dor leres. bareng dor. Yo kene Boten leres. kowe ora kandha bloko. Menika namung Ya apa kok enek musike bareng. Pak musikmu lali ra mbok. Nah. Pak. Masa enek gelut tok iringane son horeg kuwi. Waduh, sing Lah iringane disco. Apa enek kok lali. Aku Ayo. seneng lah. Sing aja. dawuh Kang Mas. Yen nganti kowe ora gelem kandha bloko, pusakaku bakal tamake marang saranduning badan kowe. Ayo, kandha. Saestu Kang Mas menawi kula goroh dumateng panjenengan kapidana kula boten menapa Kang Mas. Kapejana kula boten napa-napa Kang Mas. Met nanti ya. Golek arep. Nanging kawula mitungkas dumateng panjenengan. Arit Menawi ludira kula anggondo bacin ateges kula tumindak sedeng Kang Mas. kowe kandha yen ludiramu anggondo. Amis ateges kowe tumindak setting. Sak banjure kepiye si Tanjung? Menawi ludira kula anggondo arum ateges kula boten tumindak sedeng Kang Mas. Si Tanjung, Dawuh katimbang ndangao. Ndangao kowe iki. Kang Mas. Kula boten wantun. Ayumu ayu tanpa cacat nanging cacat atimu. Cacat pakartimu. Yo gini kowe nganti tumindak sedeng marang Gusti Prabu Saladikrama nganti gawe wirangkun Kakang. Sri Tanjung. Ing papan kene aku wis kladuk nresnani kowe nanging kedadian iki kepranyata ora bakal bisa mbukak sajroning atiku. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ning papan kene waspadakno si Tanjung. Luwih becik kowe sumikir si Tanjung. Kowe iki kepedesan ngono piye kok ha iki. Yo kene mbok tangisi. Eko panjenengan teko. Yo kene kuwi kandha kaya mangkono. Kok betul sang kula tresnali kaya Yen nganti bendaramu tresno ora no kedadian sing kaya mangkene. Kenapa tetap percaya Gusti Pate? Olah Gusti Putri. Lah. Lumayan. Engkono bayar. Ini sih. Teko. Isih. Ya. Ora blekek lambemu po. Nggih. Ini sih. Ayo digowo. Kowe lak wis krungu dhewe to. Yen garwaku kandha yen ludirane anggondo arum ateges surat minta sedhing. Sineksenan kuwi ning papan kene bakal tak buktekke beneran kabeh kandhane garwaku. Monggo kula aturi buktekaken menawi Gusti Putri menika mboten tumindak lepat. Ajeng Sanjung. Ya nek pengen nanggap neh to. Si Tanjung.
Yo gini kuwi kondo kaya mangkono. Bakal ndak buktekke sak kabeh kandamu Jajeng Sultan. Seng. Yo gini wiwit dhuwur. Soundtrack. Ora Backsound gondo arum. Seng. Backsoundmu ngono. Njur mudhun sakilan yo isih urung gondo Jajeng. Durung mampu. Peluh Menawi dereng mampu penjantosi tanggale mengko mampu piyam. Loh nanging pluh ora waduh si Tanjung waduh aduh si Tanjung waduh si Tanjung Tanjung si Tanjung Selamat di penjualan yo kene lutiran manggonco arum. Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? Aku klathuk mateni garwaku si Tanjung Piyumbang. Lutiran yang gondo kados pundi? Lutirane garwaku anggonco wangi. Loh. Kalau sama di batang penjara Gusti Putri betul tidak lepas nengking nama tetap nyamperjaya wati goblok. Ayo dirokti depan. Panjenengan ngadeg. Panjenengan jumeneng Kepiye Piyumbane? Aduh. menika bendera ingkang sangat kula tresnani. Wiwit alit kula sampun dheweke panjenengan. Aku mangerteni. Nanging king menapa Gusti Putu menika sampun matur dumateng panjenengan tetep panjenengan susu. Sing mbok karepke kepiye? Sing mbok karepke kepiye? Utang duit sahur duit utang bondo sahur bondo. Sanem nyesahur merjaya ingkang bener kang seni mati kena mati saking tangan kula. Wis. Oslo. Kowe ati aku yo. Kita enek sekop. Kita enek sing rung mati. Aduh. Coba. Tak gedikin ndase. Syukur kowe mati kapok. Lho Gusti Putri sampun tepekane mati Gusti Patih sampun tepekane mati. Lajeng kula menapa urip ing alam donya tinimbang kula mboten wonten stasiun. Lebih becik kula tepekane mati. Urung lho sing ngene tok lho. Urung. Kula tak mati nggih Pak Pri. Ya aja no. Setengah mati ae. Wong niku lek mati ora kakean dosa niku guyu Pak. Oh, ngono ya. Aku mati. Loh. Pancen. Kowe kranjingan kok. Masa mati nggo bantalan bokong apa enek? Mati nggo engko dhewe kono kok iso. Lah nek sing empuk dadak turu ngatos-atos nyapa to iki. Turune lho iki. Ya penak ngene iki wong. Ora lho iki kok meneng wae iki ngopo lho? Aku ki penak turu ngene kok kira-kira. Enak. Kowe lek turu ning kene malah sithik. Kono lho rada akeh ya. Lah wong liburan ya wene ora pilih turu. Tapi menjiwai Mas Pri. Niki paling ora ki wayang ki disampiri napa-napa penak. Nggih to. Lodrok ya kepenak, doplak penak wayang wong penak. Kula larasipun tesik teng Slendro ben dibablaske Yukori. Nggih menika tembangipun Gubung Asmara. Nah,
Wiwit ngono. Langsung buka celuk. Nah ngono. Bu. Eta hitep kunjepat lho. Oh, lem. Lem G ngene. Lem G lah. Oh ya suaraku cilik aku. Cocok. Jajali coba. Wiwit. Modal kaya ngene iki. Iya. Anu nggih kathok kowe, nggih kathok. Katoke mau we. Niki napa lagune Gubuk Asmara? Ya. Iya. Cepeten Pak. Wiwit piyen. Loh, kok niku to? Lho kuwi apa to? Kowe biyen Gubuk Asmara sing ndi to? yen liwat Yen liwat. Nah kuwi lho, yen liwat Juwenli. yen liwat Aku kok lali to Gubuk Asmara iki. Suwi. Lali kok gelungan. Lali tenan aku. Yen liwat aku kelingan. Lah kuwi sing Lho. bener. gubuk kain Liwat aku Wah, kelingan. Aspri. Gitu kuwi. Gubuk kae biyen tak goler. Wae. Ning jaga kebak tulisan warna abang pada isi bujang jenenge Gubuk Asmara
ning wedal menika nyuwun kalih Dik, Ya kene. Sini dulu. Niki nyuwun kawigatosna kitab nggih. Nggih, Pak. Dumateng sedaya pamirsa ingkang nitipaken sepedahipun Oh iya. kersanipun dipun lebetaken mawon. Oke. Dilebetaken mawon. Dilebetaken maksudnya dilebetaken teng gaden. Nggih, dilebokne ning Sing kaden terus kagungan didol. kendaraan ingkang nitih kendaraan tindak mriki. Sing wonten penitipan nyuwun kawigatosan. Kawigatosanipun dipun lebetaken dibawa wonten samping masuk. panggung mawon. Nggih. Dikarenakan Nggih, sampun kanca-kanca pemuda Sampun tilem sedaya. ndak pada pekerjaan. Iya. Nggih. Dados sepisan malih kula bali ingkang kagungan kendaraan dipun pundhut diasta ngriki. Ah, lajeng ingkang wonten parkiran anak-anak pemuda menika sami nyambut damel. Nggih. Dipun lebetaken mawon. Nggih. Kesanipun sami Langsung nyamanipun. dilebetaken teng griyane piyambak-piyambak. Sami amanipun. Ngoten nggih? Nggih. Nah, yuk. Langsung dua. Ini dua. Yuk, yuk. Semuanya berpacu dalam melodi. Ya. Yuk, dua. Dolore. Yo. Perlu dadak kritik tanya reno-reno. Ora dadak nglunduk tekok maneka warna. Sing jelas apa yang kamu siapkan, yang apa kamu konsep malam hari ini yang diberikan kepada masyarakat. Bendolor, bendo kidul, bendo asri. Yo, tembangnya sing rancak wae mboten napa-napa Cayu. Yo. Tinggal katresnan oke. Yo. Sing lagu nom-noman ndak apa-apa lho, Nduk. Nah, iki lho wis trilot. Yo. Tintingane wis kene. Oh, oke, siap. Ninggal katresnan.